tempone. Siji ya. Sik Bu Ayu ya. Nggih. Kulaturaken dateng Pak Huda matur suwun nuwun. Ugi sederek do peh doplang Dewa Tresna. Ngene lho, Pak Jan. Mangga. Ya. Dewa Tresna. Ora apa-apa Cahayu lenggah romo. Nggih. Yo, was kedangan kula ngenteni dika. Apa Lapo tresna nanging kalara-lara. Hati iki saya harap kubah. Mas, apa kudu nekat? Bentok sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep tekaku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene datine. Yo! Lintang Kairo saged jemeneng Cahayu. Nggih. Pada janji dan sumpah sehidup semati. Cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Wong sawiji sing tansah tahan kami. Apa yo ngono Cahayu? Sadar lan laten angenteni. Yen mangkono ya bareng dedonga anyuwun marang Dewa Tresna. Saking kusuma. Angking Kusuma. Oi. Yo. Paminangkani pamundhute kanca-kanca ingkang nonton wonten YouTuber. Hey! Kedangan kula ngenteni dika. Apa ya ngono Lapo Cahayu? tresna nanging kalara-lara. Hati iki saya harap kuat. Aduh, kamas apa kudu nekat? Melintang sayang, aku cinta padamu. Ora kira yen wis kasep tekaku. Cepet kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene datine. Ayo ora apa-apa Cahayu. Hey, hey. Oh ah, oh ah. Janji dan sumpah Yo. hidup semati. Jatuh cinta pengen anduweni lawang sewu bakal tak leboni. Wong sawiji sing